Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pirsawan ingkang kinurmatan, kula Firna Aurelia Hosi badhe ngaturake pawartos wigati dinten menika. Kawartosaken sampun kedadian bencana tanah longsor ing Desa Sumber Rezeki, Kecamatan Sukaramulya, Kabupaten Wonosari, dinten Sinan sonten saged dipulampahi petugas saking BPBD, TNI Polri saha relawan sampun tumindak kanthi cepet kangge nindakake evakuasi lan resik-resik material longsoran wekdal menika. Wadon pinten-pinten warga ingkang dipusingkaken dhateng papan pangungsen ingkang langkung aman. Pamarentah nyuwun dumateng sedaya warga supados tansah waspada minangka ing mangsa udan ingkang panwonten ing sacedhaking pareng utawi hatlah rawon longsor dipanuturi langkung ngati-ati lan siyaga menawi wonten pratandha lemah obah utawi retak. Mekataken pratos pawartos saking kula, mugi kita sedaya tansah pinarengan kasarasan lan kawilujengan. Matur nyuwun saged awit sampun kersa mirengi. Sugeng enjing lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.